Adik-adik, monggo sinau latihan soal-soal basa Jawa kelas 7 semester ganjil adhedhasar modul MGMP basa Jawa Kabupaten Nganjuk. Iki ana teks Gunung Kelut. Sampeyan mestine wis maca nggih. Langsung soalipun. Nomor 1. Gunung Kelut kalebu gunung api kang isih aktif. Kapan bledose gunung iku saengga nggawa korban manungsa kang mati paling akeh? Menika jawabanipun C nggih, abad 15. Lajeng nomor 2. Pirang taunan siklus bledose gunung api iku? Jawabanipun C 15 tahunan. Lajeng nomor 3. Tembung-tembung ing ngisor iki sing kalebu tembung lingga yaiku. Tembung lingga menika kata dasar nggih. Tembung sing durung owah saka asale. Ukara-ukara ing ngisor iki semaken kanthi tliti. Romawi setunggal kalian Romawi sekawan ya sing bener ya adik-adik ya. Sing kalebu tembung lingga Romawi 1 kalian Romawi 4 ya. Menawi Romawi 2 karo 3 menika tembung andahan. Jadi jawabane B. Nomor sekawan. Saranane kanggo ngrimbak tembung lingga supaya dadi tembung andahan yaiku A nggih, diwuwuhi, dirangkep lan dicampur. Lajeng nomor gangsal, roti ing dhuwur meja wis dak pangan. Tembung dak pangan tegese C nggih, aku kang mangan. Nomor 6. Layang sing cekel kuwi mengko arep tuju marang sapa? Tembung ing jero kurung yen diwenehi ater-ater tripurusa. Ater-ater tripurusa iku dak kok di. Jawabanipun C nggih. Kok cekel kalian ditujokake. Kok cekel menika kok kata ganti orang kedua nggih. Di menika kata ganti orang ketiga. Nomor 7. Panganan sing gawa tutik mau ya durung pangan. Tembung ing jero kurung iku kudune diwahi dadi gawa, digawa, pangan, dak pangan. Jawabanipun B. Nomor 8. Ing ngisor iki sing kalebu tembung dwiwasana. Dwiwasana menika kata ulang nggih. Kata ulang sing diulang sing mburi. Jawabanipun C. Cengenges. Nomor 9. Yen sida bareng aku mengko dak enteni ing kulone prapatan Bangjo ya. Tembung Bangjo kalebu tembung campuran tugel. D. Jawabanipun nggih. Nomor 10. Sok tanggal 1 Bapak arep tindak menyang Semarang nitih kereta. Tembung siji lan kereta ngandhut swara jejeg. Apa swara miring? Siji. Tulisane I, unine I berarti swara jejeg nggih. D nggih. Jawabanipun I jejeg, E jejeg. Lajeng nomor 11. Dekwati tuku sewek ing pasar Klewer. Tembung tuku lan sewek ngandhut swara tuku U jejeg nggih. Menawi sewek E miring. Lajeng nomor 12. Tembung-tembung ing ngisor iki sing duweni aksara swara vokal O jejeg. O jejeg berarti tulisane O diwaca O. Jawabanipun A. Mlungu. Nomor 13. Bocah-bocah kelas 7 sinau basa Jawa ing perpustakaan. Sing kalebu wasesa. Wasesa predikat ya adik-adik ya.
Ing ukara kasebut yaiku sinau ya. Predikat iku sing umum wujudipun kata kerja ya. Nomor 14. Dinas Purbakala muger Candhi Gedhong Sanga taun 1930 sing kalebu lisan. Ing ukara kasebut lisan menika objek ya. Yaiku Candhi Gedhong Sanga. Lajeng nomor 15. Anita wetenge lara amarga kakehan mangan rujak. Tembung kakehan mangan rujak kalebu katrangan opo? Katrangan sebab. Sebab ana amarga nggih. Katrangan sebab. Nomor 16. Mbak Dita nyapu latar saben sore. Tembung kriya ing ukara menika nyapu ya Adik-adik ya. Tembung kriya menika kata kerja. Kata kerjanipun yaiku nyapu ya. Nomor 17. Pak Dirut ngunduh pelem antuk sekarung. Tembung kriya ing ukara menika tembung kriya kata kerja yaiku jawabanipun ngunduh. Nomor 18. Ing ngandhap menika ingkang kalebet tembung aran. Jawabanipun C nggih, meja lan pariwisata. Tembung aran niku kata benda ya Adik-adik ya. Jadi jawabane C. Lajeng nomor 19. Kowe mengko sida budal jam pira? Ukara kasebut menawa diwahi dadi ngoko alus. Ngoko alus basa ngoko kecampuran krama inggil. Menika yen diwahi kudune panjenengan mengko sida tindak jam pira. Menika jawabane mboten wonten ya, gak ono nggih. Jadi salah kabeh, A B C D salah kabeh. Panjenengan mengko sida tindak jam pira kudune ngono nggih. Basa ngoko kecampuran krama inggil. Lajeng nomor 20. Bapak tuku sego pecel ing warung Mbok Jem. Ukara kasebut menawa diowahi dadi ngoko alus. Menika ngoko alus malih. Basa ngoko kecampuran krama inggil. Bapak tuku malih mundhut nggih. Liyane ngoko kabeh Adik-adik ya. Bapak mundhut sego pecel ing warung Mbok Yem. Dadi jawabane C. Menika wonten teks malih nggih Gunung Wilis. Langsung soal kemawon. Nomor setunggal. Laladan Gunung Wilis tau diliwati dening Jenderal Sudirman sadurunge ngayahi serangan 11 Maret menyang Yogyakarta. Tembung laladan tegesipun A nggih tlatah. Nomor kalih. Tapel wates kidul Gunung Wilis saking 6 kabupaten menika dumunung ing Tulungagung. Ada dasar menika nggih wacan. Lajeng nomor 3. Dalan tumuju menyang pucuk Gunung Wilis wis diyasa apik liwat mojo. Tembung diyasa tegesipun B nggih digawi. Nomor sekawan. Pututi asta bau sastra arep atur Pak Tarno. Tembung wonten ing salebetipun tandha kurung menawi dipun ewahi dados tembung andahan ingkang leres. Pututi ngasta bau sastra arep diaturake Pak Tarno. Jawabanipun C. Lajeng nomor gangsal. Ing ngandhap menika ingkang kalebet tuladhanipun tembung Dwi Purwa inggih menika Dwi Purwa menika kata ulang ya Adik-adik. Dwi Purwa menika sing diulang sing arep. Jawabanipun B. Leloro jejaka sing diulang sing ngarep.
Nomor 6 dipun semak ukara ing ngandhap menika. Setunggal bapak remenane dhahar Nagasari. Lajeng nomor 2 bocah cilik-cilik kuwi senengane es krim. 3 aku durung nate weruh ana pagelaran wayang kulit lakon Semar Mendem. 4 ibu gawe jajan Semar Mendem kanggo arisan. Ukara ing inggil ingkang ginakaken tembung camboran inggih menika ukara 1 karo 4 nggih jawabanipun D. Nomor 7 wong sak desa padha nonton wayang. Tembung kriya ing ukara menika kata kerja. Jawabanipun C nonton. Nomor 8 ing ngandhap menika ingkang kalebet tembung aran menika kata benda nggih. Jawabanipun C. Dadi pakulinan kabudayan menika tembung aran kang ora maujud utawa abstrak nggih. Lajeng nomor 9 ukara ing ngandhap menika ingkang ginakaken basa krama inggil. Jawabanipun B. Kula dipun timbali Bu Sinta badhe dipun utus tumbas pulpen. Dipun utus menika krama inggil. Wacan Raden Ajeng Kartini. Nomor 11 menapa ingkang dipun tindakaken Raden Ajeng Kartini ing mangsa pingitan? Jawabanipun D nggih. Kartini nglumpukake buku pelajaran lan pengetahuan umum kanggo wacan. Lajeng nomor 11 wonten ngandhap menika tuladhane tembung ingkang gadhahi swara O miring lan E jejeg. Inggih menika O miring tulisane O diwaca O nggih. E jejeg tulisane E diwaca E. Dadi jawabanipun A. Abot kalian tapi. Nomor 12 tembung-tembung wonten ngandhap menika ingkang gadhahi swara O jejeg. Nah, adik-adik menika macane O ya, sanes A. Ing pembelajaran basa Jawa ngene iki diwaca O ya. Yen basa Indonesia A iku bedane nggih. O jejeg iku swarane O, tulisane ya O. Terus lan U miring inggih menika jawabanipun A. Sopo sarung. Lajeng nomor 13 dipun ganepi ukara ingkang damel tembung saroja wonten ngandhap menika. Yen meneri wulan purnama sidi lan ora udan ing wayah wengi langite katon padang jinglang. Jawabanipun D. Nomor 14 dadi wong lanang iku kudu amba jangkae tinimbang wong wadon. Amba jangkae tegese bingih akeh ikhtiare. Nomor 15 saiki surya kapira kok rembulane padang banget. Surya wonten ukara ing inggil tegesipun tanggal. C nggih tanggal. Nomor 16 Pringose bapak wis ketok dawa. Ukara ing inggil menawi dipun ewahi dados krama alus. Pringose rawis nggih. Rawisipun bapak sampun ketingal panjang. Dawa basa kramane panjang ya Adik-adik ya. Nomor 17 sirah kula ngelu titik-titik panjenengan menapa inggih mekaten. Tembung ingkang trep kangge njangkepi ukara wonten nginggil inggih menika jawabanipun C. Mustaka ya. Menika krama inggil sebabe kanggo wong liya nggih. Nomor 18 tangan kuping lan mripate Bu Sarti krasa panas banget.
Ukara wonten nginggil menawi diewahi dados basa krama inggil inggih menika kedahipun krama alus ngono nggih. D jawabanipun nggih. Asta talingan kalian paningalipun Bu Sarti kraos benter sanget. Menika wajan malih Pandhawa 5. Ing ngisor iki endi urut-urutane Pandhawa saka paling tuwa? Jawabanipun C nggih. Yudhistira, Werkudara, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Jawabanipun C. Lajeng nomor 2. Kepriye watake Pandhawa iku? Nggih, seneng tumindak kang utama, demen tetulung marang kang nandhang sengsara. Jawabanipun C. Nomor 21. Saben sore simbah lungguhan ing teras ngarep. Ukara kasebut menawa diowahi dadi ngoko alus, basa ngoko kecampuran krama inggil. Lungguh krama inggile pinarak ya Adik-adik nggih. Cuma sing umum digunakake menika jawabanipun A nggih, umum. Saben sore simbah lenggahan ing teras ngarep. Kok B kok salah Bu? Sebab B iki saben sonten lah. Yen basa ngoko alus basane ngoko kecampuran krama inggil. Dijawab A nggih. Menika sing paling pas, paling cocok. Nomor 22. Pak Budiono tindak dhateng Kediri. Jejeripun ukara inggih menika. Jejer menika subjek nggih Pak Budiono. A jawabanipun. 23. Salebeting tembang wonten ingkang kasebat titilaras slendro lan belok. Titilaras slendro menika dumados saking titilaras ing basa Indonesia notasi ya. Yen slendro menika cirolu monem. Nah menika rolu monem ci. Dados jawabanipun B. Nomor 24. Cakepan menika tembung sanesipun dipun wastani syair. Kata-katane ing tembang iku diarani cakepan utawa syair ya. Nomor 25. Ingkang kalebet tembang dolanan. Jawabanipun B nggih, sluku-sluku bathok. Nomor 26. Dene ingkang kalebet tembang kreasi enggal kados dene. Menika jawabanipun di stasiun balapan. Nomor 27. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Kalebet Purwakanthi. Tembung jamu dibaleni ping kalih ya Dik ya. Menika jawabanipun A. Guru basa. Nomor 28. Tuladhanipun Purwakanthi guru sastra inggih menika. Purwakanthi guru sastra menika sing diulang konsonane ya. Sluman, slumun, selamat nggih. SL nggih. Lajeng jawabanipun C nggih. Nomor 29. Dipun rampungaken parian menika. Nyilih dhuwit mung kari 1000, arepe nambah kok ketok saru. Dadi murid kok males sinau? Jawabanipun C ya. Yen ora munggah kok ngroyok guru. Nomor 30. Dipun lajengaken parian menika. Tuku tahu ning pasar Legi. Karo guru kudu ngajeni. Jawabanipun D nggih. Lajeng nomor 31. Aksara Jawa menika nggih. So lajeng po, to, po, he, no, ko, no. Menawi katulis aksara Latin B nggih. Sapa, topo, ana, kono nggih. Lajeng 32. Tembung ana raja kaya menawi katulis ngangge aksara Jawa
Jawabanipun D. A kalian B menika salah ya adik-adik, sebab B menika aksara swara. H-nipun nganggo aksara swara nggih, O-nipun ya. Aksara swara kanggo basa manca. Sing bener jawabanipun D nggih. Lajeng 33. Wa lajeng do dipun pepet di layar, go ditaling tarung, ro ditaling lajeng dicecak. Sandangan ingkang diginakaken ing tetembungan menika nggih. Menika taling nggih, taling nggih. Nek wulu mboten wonten, suku mboten wonten, ingkang wonten taling. Pangkon nggih mboten wonten. Jawabanipun C taling. Lajeng 34. Tuku sate gule menawi katulis ing aksara Jawa. Tuku sate gule menika sing A salah, B salah, C jawabanipun C. Lajeng 35. Nayaka Praja Mataram menawi katulis ing aksara Jawa. Nayaka Praja, pra mesti nganggo cakra. Menika ya nganggo cakra tapi salah. C ya salah, D ya salah, A B ya salah. Terus nomor 35 mboten wonten jawabanipun. Sedaya lebat nggih.